dadi kudu mulak sarira hang rasa wani ngerteni to awakmu dhewe nyapa lah kowe iki lho sejatine percil gak roh kok wong iki kudu ngerti sejatine urip piye urip iki saka sapa urip iki arek apa terus mengkone piye kowe kudu ngerti rungokke kuwi sangkantarane dumadi lah ora tekan ora tekan ora level ora level ora tekan dadi iki omong apa lho iki ilmu tuwa ilmu tuwa metune pendak bulan suro iki saking tuwae iki ning jeding tiba ping papat kuwi stroke goblok kuwi stroke kuwi wis stroke lak tiba wis cengoh bocah iki. Ilmu tuwa, ngendi to sejatining urip, sejatining percil iki ndi? Tak takoni ya, Pak. Sejatine percil nuwun sewu blumbok nggih niki, percil iki ya iki. Kuwi awake percil. Lah iki, tangane percil. Iki, dase percil. Lah terus piye to, Sir? Ora harus sejatine percil. Enggak. Lagu sela kono. Oh, kok kene. Lagu sela kono. Lagu ini. Iya. Cil. Hmm? Lah, iki mau. Dek iki. Sejatine percil he iki mau. Oh, berarti sejatine percil? Berarti aku yang ngerti sejatine Yuda. Tenan. Halah, tenan. Oke, oke. Siap, siap. Ya, mlaku. Dah. Dah. Iso. Dah. Walah, ati-ati kok ngawi kok budek iki bocah iki kocrok opo beta. Dicelungi. Dadah-dadah mbok kaya kancane. Lah, golek sejati. Bene setel wong iki nuwun sewu. Lak kula niku ancene wong etanan. Terkenal lak mereka iki jenenge Alas Purwa. Lah kowe roh jero Alas Purwa kene apa wae? Wit, wit ta? Wit kewan. Roh berarti. Roh. Berarti aja nyalah wong Banyuwangi. Pertama wong di Purwa iki tegese apa? Kawitan. Kawitan utawa wiwitan. Dadi wong pertama kali ning donya iki wong gonku. Wah, jong, aku luwe tuwek to, aku luwe teblok anek peng wolu neng toilet itu. Aku luwe tuwek banget ya. Tuwek ya berarti. Lah dhewe peng papat aku peng wolu mlakune sampai semper ngene. Lha tenan tak omongi kowe. Dadi Alas Purwa ki wiwitan. Wiwitan se wong Banyuwangi wong pertama ning dunya. Pertama kali aja sok nglamak karo aku awakmu. Tak omongi tenan kowe tak santet wetengmu tak iseni radio. Mbok setel apa? Malah apa aku weri mendi kowe.